mung tansah elek sarung jagung rasane kabotan tresno yen tan ngurus sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Padune sampean pengen to kancane iso mergawe sampean ora? Halo. Mergawe senengi ngeten iki lho. Angger terapi ora bocor ya iso mergawe. Rombongan Pak Lurah Kali juga apa satya neng kalakon ngono neng ya ngono pokoknya Pak Suraji, Pak Saji, rombongan kolor rasa mulih.
mampir apa ora Wandri biacok sikilmu pisan nang kok. Pol. Dasar anu sone wenteng penak iso gerok iso gedek-gedek. Oh Jamepet Please, kowe rumahmu kene. Ayo Koryo. Ngobengi kota goleki sing tak tresnani kunciku ngomong ngetan Surabaya cepet zeget ketemu terus aku neng Jakarta jebul ora ketemu aku linciku aja beda aku terus neng marah linciku wis ana kandhang lajepun lamit rusak kepurun nafsu rasa ngengkel kene le ayo kedupunge yo asik yo yo siya tiba-tiba munggah yo asuluke barek ceples ngobengi kota sak teruse
goleki sing tak tresnani klinciku gara-gara Kang Samsuri lho ngomong ngetan Surabaya terus neng Bali lunga neng Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus beli neng Semarang klinciku wis ana kandhang Gila bocah teko gila. Tirta pangendake rasa. Yuk. Lajepulane rusak-rusuk keburu nafsu lekasane ragate akeh aku dhewe sing kebaten campelan nyambut gawe dasare di wenehi papan kepenak palenggan penak yuk gamelane penak tur anyar yogane penak sindene sak penyanyine yo penak walah pokoke wis tau weruh rasane Pak De Sungkono terus langsung yo penak ngono. Nggih. Mereka mirunggan Pak Dikaton nggih. Nggih Pak. Anjene nggih ngeten. Lah. Pokoke iki tenan pokoke sing nyumbang lagu ya putih ndang nyedak sinden rene penyanyi kene ngono ae. Nanti pokoknya kok diwakili karo Pak De Sungkono. Jurakane tebu dasare iki lahane pinggiratan kabeh. Dalane garing. Dalane turune gak jemek. Kono nek arep murid golek leri dhewe. Kayak Mbah Kaur barang iku kok kuduke diremuk nang kene iki kok. Apa enek tanggone besan ki melok. Hei. Watake cabrang lor. Cabrang lor kok. Nggih monggo mangke katur para tamundangan setunggal mboko setunggal ingkang keparengipun nuwuni dawuh saking pepunden panjenenganipun Bapak Haratono sekalian Ibu Susi kala mau sampun kepareng kasembatan sedya tepi darmaning sepuh ambi paduka putra Margya Siwi ngentos pitulus mala kramaken ingkang putra kakungipun ingkang kepareng asisipun Bagus Sugiharto Anang kanggo Anang. Ya tok menulis ra kanggo Anang kok. Lha iki apa? Wala Mas Anang Sugiharto jam jumbuh karo kahanan keadaan. Wis jurakan tebu, jurakan pitik, jam tenan. Jurakan rabuk barang. Oh, rabuk barang. Rabuk kotoran pitik. Oh, nek sing dhuwur kae kompos. Jagung sing sak larik lemu gara-gara ngresuk diwehi kompos. Ingkang parang pikantuk putri boyongan saking Yogyakarta. Masuk iya to Mas? Jogja. Oh jujuk saja to. Oh pedek dewet didek. Oh pedek. Iki anyar nek iki. Anyar iki. Sesile pun ora ayu sing ndi iki. Iki lho. Ndi? Resa Udaya Sari. Nulis Resa kaya besan lho. Resa kaya besan. Nah iku nganggo kaca to. Nggih Pak Dikaton. Niki nggih saderengipun lepatunna kapunten mangke ingkang kepareng dana swara setunggal mbaka setunggal mumpung kerduse ya cek mlumah. Lho, mbok endi yu? Ojek nang kono. Ndek awane tenan sing diremuk mung Kang Menturok. Oh iya. Mbok mulih mbok cek nang kene iki. Neng
ya ini kok aja sumbang lagu sik. Nggih monggo. Kawan kotak sik ae. Nggih monggo ditanjakke. Ditanjakke napa? Mergo iku janjiane jam 09.00 rampung. Ora, lerene ora kena 7 menit, 5 menit langsung buka neh, munggah neh. Nggih karo nata ibote ben ditata sik. Ya monggo jeng resmiatun. Wih, jam tenan. Dijenglake tap yoga-yogane. Rebab barang melu jengleng. Gosok bobet. Kuna yo diralu boy alah hei nggon seng iki mandrek ngono gak apa-apa remuk rek nah remuk tuku neh ya sing kendang iki mbok ngono kuwi njaluk kurang piye ngono kurang tipis apa piye ngono ora ya wong tukange son wis pas lilir kala ya ngomong dikeruduki jamur kuping terus Mas Katon iki sinden lambene ra patek mengo ora patek mengo tutuk iki mengo saitik apane tutuk lah ngono lho sing genah Samsuri melok jegleng di wonge meng kune yo yo diralu alah jangan wah jangan sama yut kaya ambene Kang Ceplis jangan sama yut ya slow alah ketok elek Samsuri sing ibon karo sing nipu malah segat to diakrek kancane tele-tele bareng kok Pak Sam biasane piye biasane langsung kecacal monggo yo Pergi bang, rasa semua mundur, nak kena sih. Nah, pergi, nah. Ada putih. Makanya Kang Jan, makanya. Lolole, lolo, aja ngasuk. Aja mata ya cok sing lanang njogo ora presiden anding ini hebat awet di awan ini bunga ya panas udan panas aleng-aleng oh enggak kayak Mbak Yu capek gak bahasa enggak terus giong itu enggak ya
carane yo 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 bablas telanggame YouTube kene rek iso ayo pip pip kan juang ayo dong beri kebahagiaan Bless nanti sambil kok nggak diker kok so apang Datuk
ping gunung sampun dipunaturaken lumantar seni kerawitan Madya Laras pangarsa Bapak Supeno sarimbit njalipun pepundhen Bapak Sukirno jantenan Waranggana menawi ingkang dereng tepung ingkang wonten nginggil tapi dhuwur menika pejalipun Mbak Rusmiatun menika nggih Waranggana nek teng Pasprei nggih sambene warung tenan jenengan ngertos bothoke leh jantenan dasare bothoke teri kambele akeh arep goleki terine bingung ngrenjel-ngrenjel temok bae cikalan cilik enggak. Ingkang wonten ngisor menika Mbak Titin. Ya Mang. Oh iya jantenan. Jan kaya dhek Pak Desu. Titin putri Anakonda KDRT jantenan. Jan kaya dhek Pak Desu kono. Mumpung ra melu sing weduke. Oh melu. Ya ingkang sisih ler. Menika mboten asring malih. Sapa ka jenenge? Herin sapa? Ugi mangke wonten bintang tamu Niwang Jati Arum. Bojone Sadik Kudi Longkas. Mlek-mlek ketepu. Nggih katur gimatek sagung perkambangan Purwa Madyausana setunggal bangka setunggal mumpung menika sampun dungkap dalu. Amargi kawontenan nggih wonten kersanipun. Ya. Monggo Mbak Ros. Nah, ya. Tenan sing gender iki gawan sinden. Bojo sing anyar kan saiki ngajak ganti 6. Oh, wau barang ganti 6 saya. Ya, jam tenan. Jalukane iki lho, iki aneh-aneh. Lho apik ya ngono kuwi kok. Duwe bojo sinden dasar pinter gender lah jam tenan. Kali sing gender iku gadah anak tunggal, jane ayu jane. Kayak nek ndase. Nggih, monggo. Nggo sangu, nggo mulih sangu. Walah mboten sarepot-repot. Halah, mboten sar. Napa Pak De? Gluduk kasmara karo kedanan. Alah, nyambut gawe iki to bras-bras ndang to dhuwit malah kok. Iya. Pokoke dajan arep mulih. Kontake wis tak gawa. 28 sampeyan. Ning kidule gunung kidul andi. Ya. Sik iki Mbah Jan ben bawa. Gah. Wala ra iso. Iya ya tenang ae. Ya. Nying. Ya, pocong. Sik pentile jole. Nah. Nyingkar ingkung geger leno wiwitane il nyingkar ingkung aku kok ngertos rombongane Mas Anang kluncing lungguhe nang ndi lingsa rasa kesusu kok mutaan senenggong lalampan neno angka wuri neno rano tresno tulus najanengku Bokas moro sis koncone cek jone ngene lho liwat aku kelingan ae yen pangguler asik yo Mbah karo ngadeg Mbah tondo isi prampok Bokas moro yen kae tanggo adon tresno
nang pojokan itu bae. tanpa bantal Tanpa kosong sagala wabote taman asmara yo upo kae nyimpen wae Sugeng Rawuh Mas Saiki Biyen tumapa saiki asik upo kae kaito wayawani nganti kakatrino Harian Mas Minggu cakepan sajroning ati iya iya ya Kang suwe langsung yo Sugeng Rawuh Pak Sasmot kali gede oi yo he yo Itu ye masuk bah ye Cakapan sajroning ati Katan luntur katan unta saya marati aku kowe dadi garwa pakareng kubuk asmara Kedanan ya Mas ya lalu Napa sing sakit tenan mripate la
tak rewangi patikan harapan nulo amine owe otrok owe otrok aku nggih matur suwun sanget Pak De. Lah jan tenan nyambut gawe dasare nggone jembar jurakane arit Pak Jan niku. Pak Jan niku jurakane arit gak karen jan arit. Wis ganti saiki ya. Oh saiki gawe keris. Empu saiki. Nggih mangke kangge hambuka paraning suka katur pertambangan menika margi nggih remen gamelan kathah, remen kalian elektro nggih kathah.